Abul apa semongko tuan wis parasa menyakan bagdadi yakti waktu iki tuan kamarin tasadaya sabunging para aulia kang aing desa Bagdad wahi negara Ingu samempan emang kana isun andu enisata kukuluruk sanalika menang datan asam bawa samempane ayam tuan kukuluruk tanpa tara parapta ing dina kiamat masure karomatuan mangkana abul wapa sekehe pusaka nira pensampun siakan sadaya ing semuidin kang mulya orang akan pasujudan di atas belan kawaca tetekan serta lan pinggang Gustina lima sedaya sabul wapa bacik tuan beata saya Abdul Qadir wacana hamba wus biating kuna ing saya maju mikang nama maka sampun ing mangkana aluaran kang sayoga saking mat rasa sadaya saksana abul wapa sigro tumandak mimbar alungguhin abandap saanya dakang asta Insyaallah Qadir Jilan tersalwi anis wacana Tuhan ing besok pama yen tegang sawiji mangsa mapan yakti Tuhan uga anggantani lunggu hamba maka Tuhan doakeuna dan walas maring wong tua mapan sagung ing kamulyaan usana ing atas Tuhan lawan sawiji carita
saking Syekh Fajar kang mulya lawan satu